Misteri Gembung Tanpa Sirah ing Wisma Pusdiklat Pegawai Depan Jakarta. Jakarta kota metropolis sing kebak swasana glamor. Kenyataan ora uwal saka babab sing misterius. Kepara malah misteri iku ora mung ing alam gaib wae. Nanging kenyataan kerep kedadean Rajapati sing kejem. Wong dipateni banjur dicacah-cacah. Gembunge dipisah karo sirahe, dibuang saweneh nggon. Mbok menawa iki dadi salah sijining sebab anane kedadian misterius ing maneka papan sing kaanggep angker. Ing antarane kedadian misterius mau ya kuwi misteri Gembung Tanpa Sirah ing Pusat Diklat Pegawai Departemen Penerangan RI, Jalan Kelapa II, Kebonjeruk, Jakarta. Warga kampung sak kiwa tengene Pusdiklat iki wis mangerteni yen papan kanggo pendidikan lan latihan pegawaiku klebu wingit. Awit ana perangan bangunan sing lemahe mbiyen bekas kuburan zaman Walanda. Warga kampung wis ora kaget yen ana kedadian-kedadian misterius. Pancen akeh warga sing uga nate diweruhi kahanan sing aneh. Nanging tumrap peserta diklat pegawai sing teka saka maneka daerah sak Indonesia, mesti wae gawe heboh anane kedadian misterius ing Wisma Pusdiklat iki. Sebab ora kabeh wong bisa tetek atine yen ngadepi kahanan sing ora klebu akal, utamane para peserta wanita. Krungu critane saka gedhok tular wae wis kewedian dhisik, apa maneh nganti diweruhi temenan kahanan gaib sing gegirisi. Mula saweneh peserta diklat ana sing njaluk diterake nyang kamar mandi merga duwe rasa wedi ditemoni babab sing aneh. Yani, peserta diklat daspen manggon ing kamar selikur bebarengan karo kanca kancane. Sekamar isi wong telu. Ora gagas bab anane misteri ing wisma. Nanging lagi seminggu ngayahi diklat diweruhi kahanan misterius. Nalika kuwi malam Jumat Kliwon, Yeni duwe firasat beda karo biasane. Ora gampang ngantuk. Nadyan katon turu nanging pikirane isih mblayar. Tengah wengi swasana sepi. Kancane cah loro padha turu kepati. Dumadaan keprungu swara lawang kamare dibuka. Bareng dideleng katon bleger menungso raseksa, penganggone sarwa ireng, rambute gondrong, mripate mbranang, rupa raine medeni. Pewujudan manungsa raseksa mau nyedhaki Yeni ing tempat tidur. Yeni moplok keweden, nanging ora bisa apa-apa kejaba mung semlengeren. Bayangan misterius kuwi kaya-kaya arep nekak guluku. Yen ora kelakon dheweke kudu arep mlebu ing ragaku. Kandhane Yeni nyritakake kedadian iku marang Teti lan kanca kancane. Nadyan kuweden banget nanging Yeni isih eling yen lagi kena godha. Mula enggal gumregah tangi ngeningake cipta maca ayat-ayat Al-Qur'an nganti wayah subuh. Nadyan ngampet rasa wedi, nanging Yeni ora gugah Teti sing katon turu angler.
Kabar anane makhluk aneh ing kamar selikur cepet sumebar menyang para peserta diklat sing cacahe 120 saka 4 angkatan. Diklat mau pancen wis dadi program Pusdiklat ing taun 1999 tekan taun 2000. Saben angkatan diklat iki suwene sesasi nganti 2 sasi. Yen wis lulus ganti angkatan sak banjure. Mengkono wis kaprogram sacara rutin kanggo ningkatake kualitas lan profesionalisme insan penerangan. Bab cerita anane misteri ing Pusdiklat iki. Kanyatan peserta diklat angkatan tahun-tahun kepungkur wis padha ngerti meh saben angkatan ana wae sing diweruhi kedadian aneh iki. Mariono, peserta diklat tahun 1997, klebu kusuk ibadah. Nanging ana ing Wisma Diklat Jakarta iki uga mempan digodha. Bayang-bayang misterius ing sak cedhake kamar selikur kadang kala katon. Sadurunge mangkat, aku pancen wis diceritani karo kanca sing melu diklat tahun sadurunge. Aku percaya bab iku lan kanyatan aku diweruhi wanita ayu bangsa Walanda duwe kesenengan dandan utawa macak ing kamar selikur. Kandhane Mariono. Penasaran bab cikal bakale Wisma Diklat iku. Mariono banjur takon-takon menyang sesepuh ing kampung kono. Entuk katrangan yen sebagian tanah Wisma kuwi bekas kuburan umum. Kalebu ana Walanda sing dikubur ing kono. Papane mbiyen kalebu angker. Utamane ing wit ringin gedhe sing saiki pas kanggo kamar 14 tekan selikur lan kamar mandi ing Wisma kuwi. Beda meneh Dadang. Petugas kantin Wisma mratelakake yen ora mung pisan pindho diweruhi kahanan aneh ing Wisma Diklat. Pakaryane Dadang saben dinane. Esuk awan sore lan wengi. Nyediakake mangan lan snack kanggo peserta diklat. Yen wengi snack dikirim yang cedhak kamar para peserta. Nalika semono, Dadang lagi njupuki gelas sing wis kosong. Udakara jam 11 bengi, swasana sepi. Awit para peserta wis mlebu kamare dhewe-dhewe. Ana ing ngarep kamar selikur, cedhak kamar mandi tengah. Dadang mergoki wewujudan gegirisi cacah loro. Sing siji mung arupa gembung ngadeg jejeg. Sing siji ing jejere katon sirah tok ora ana gembunge. Rupane medeni gudras getih. Rumangsaku wis jerit sak kuwate lan mlayu sak cepet-cepete. Nanging kanyatan aku isih tetep ing ngarepe wujudan iku lan bungkem ora bisa ngomong. Kandhane Dadang nalika ditemoni Joko Lodang ing Pusdiklat. Bareng wujudan iku ilang, Dadang lagi sadar yen digodha memedi Wisma. Rasa trauma terus mbulet atine. Nganti esuke Dadang loro 3 dina ora tangi. Awake lungkrah ora karuan. Ing wektu sak banjure, Dadang mergoki wanita ayu nganggo daster ngadeg ing ngarep kamar mandi sisih kulon. Dikira peserta diklat, nanging bareng ditakoni ora semaur. Lagi ngerti yen iku lelembut. Esuke Dadang masuk angin. Wis dadi padatan, saben aku diweruhi lelembut kuwi, esuke mesti awakku lara kabeh. Kandhane. Kahanan aneh sing ditemoni Slamet ya petugas kantin beda meneh. Nalika awak kesel, dheweke leh-leyeh ing kamar kira-kira jam 11 bengi. Dumadaan saka walike kaca cendhela. Katon sirah manungsa, rupane gegirisi, nempel ing kaca. Liya wektu Slamet uga digreyangi tangan raksasa sing mlebu saka dhuwur cendhela kamar. Pas kedadian aneh iku, Slamet kandha wis njerit sak kemenge njaluk tulung. Nanging kanyatan
peserta diklat ing kamar cedhake ora ana sing krungu swara tulung-tulung. Jebul pancen Slamet mung bisa semlengeren merga keweden ngadepi kahanan aneh mau. Padha karo Dadang, esuke Slamet banjur masuk angin. Kepala asrama Pusdiklat Matsani nalika dijaluki katerangan bab misteri iku ora gelem ngandharake. Pancen asring ana kedadian misterius iku. Nanging mbok wis ora usah didawak-dawakake ceritane. Kandhane Matsani kanthi basa Indonesia. Katane Matsani kuwatir peserta diklat sing durung ngerti dadi ngerti lan melu koden. Nadyan ora diweruhi kahanan sacara langsung. Nadyan mengkono, sacara gedhok tular meh kabeh peserta ngerti anane cerita-cerita aneh tur nyata kuwi. Nate ana peserta diklat sing mati ing kamar 14 nalika angkatan diklat tahun 1996. Merga nandang loro. Kamangka mangkat saka omah sehat lan waras. Bab ngendi papan sing wingit? Aditya umur 4 tahun nalika dijak ibune sing dadi peserta diklat tuduhake kanthi cetha. Aditya putrane Mbak Tari saka Jakarta iku ditakoni papan ngendi sing ana setane. Cah cilik sing lugu lan polos iku nuding kamar selikur, kamar 14, kamar mandi tengah lan kamar mandi sisih kulon. Manut Dadang pikirane cah cilik Aditya kalebu landhep. Awit sing dituduhake mau pancen pas. Ya ana papan iku Dadang lan Slamet petugas kantin kerep diwuri kahanan sing aneh lan medeni.